Allah Ta'ala nantang nggih. Tahdid cara bahasa Arab nggih. Takjis utawi macam-macam nggih. He manusa jin nak kowe pancen ngrasa kuwasa. Ngrasa sing iso ngendhalekno alam sing kuwasa. Jajal kowe metu sangka pejajahane langit lan bumi. Ini statok tu menopo antan fulu min aktoris sama wati nopo balar jajal. Kau melete sok kuoso jajal. Kau iso metu kau bumi ni opo. Fan fulu. Kau nak iso jajal. Ayat niki terkait kalian wingi dirangaken yas aluhuman sama wati wal ardi nopo kulayomin hua nopo fisan. Jadi donya sak isi ini ku kabeh di bawah kendali Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulai wong dadi wong mulya, dadi wong ino, dadi rakyat, dadi presiden, dadi wong melarat, dadi wong sugih, itu semua dalam kendali Allah mutlak. Manusia tidak berperan sama sekali. Lah ana ana wong kok ngerasa kuwasa iso ngendhaleno alam di luar kekuatan Allah. Iki kalian Allah kenjajal. Kowe tak ngerasa kuwasa nandingi Allah jajale sithik yaiku metu ke bumine napa? Allah ana iso. Ini versi tafsiran Imam Suyuti. Jadi ini setingkat kalian tiang sing mboten iman kalian kondok kudar. Jadi kane Allah teng hadis kursi malam yardo bikodo iya napa? Nggih. Malam yardo napa? Bikodo. Walam yaskur bi na'mai fal yatub robban napa? Siwai wal yakhrus min tahti napa? Ardi min tahti samai. Tetes uang sing ogak rido ambek kodokku lan ora syukur ambek nikmatku saiki jajalan golek pangeran liyane aku jika nek oh jajalan golek pangeran liyane napa lan jajalan metu saka langitku saiki cara Allah nak ampun duka wis saiki ora usah manggon bumiku ora usah manggon langitku wong kowe sok kuwo sok kuwas sebab niku ora iman ambek kodok kodar nggih niku termasuk sesuatu sing dadekno kafir ane sampe nabi ngendikan uang itu aja melarat teman-teman. Mereka kadal fakru ini kok ayah guna apa? Kufran. Mereka uang itu nak wis nganti mungkiri nikmat. Ini ku dekat dengan kafir. Ini ku terus apa piye karpe. Kepada manusia sih tak ditektir juga sih tak ditektir apa? Melarat. Terus nyoal sampai kodok apa? Sebab ini ku ulama gak ada istihad kadang. Sampai ngendikan Imam Ghazali. Umpama kowe ku ditektir jadi wong filosof. Jadi pakar-pakar filsafat sing iso ngrumusno asal usule alam iku luwe apik kowe turu mulai lahir sampai mati utawa kowe setengah-setengah uraan lahir sampai mati semente ora ngungkat-ngungkit tentang keputusane Allah sing terkait kodho napa qadar merko ge ngeri dadi ilmu wonten kali ilmu sangka lugu dadi pinter ana sing sangka pinter dadi brengkel aku jenenge hujatan alena ilmu sangka pinter dadi napa brengkel. Brengkel niku mulai riyen. Mulai ge macam-macam, mulai tiang filsafat sampai tiang Mu'tazilah, Khawarij sampai wong NU sampai wong Muhammadiyah. Ini brengkel yo gawa zamane dhewe-dhewe. Lah iku Allah dukoke ada brengkel mek keputusanku jajal mletem sepiro sekali-kali gak nganggo bumi ku. Napa kan metu saking bumine Allah. Alani wala tamsi fil ardi napa marha. Innaka lan takhriqal ardo walan tabluhul jibala napa? Dula. Kowe dak melete mlaku ning bumi, jajal. Kowe iso nyuwek bumi. Mesti kon keluar sangka bumine napa? Allah. Niki penting. Mergo masalah iman mbek kodok kemulai zaman Nabi Muhammad sampai kiamat. Itu memang misteri kodok kodar itu tidak pernah terjawab. Mumpancen takrife kodok kodar wis bingung no rata-rata ulama anak rife ku wong iku wis dhisik-dhisik diputusno sugih orane celaka orane sehingga terus kangge tiang-tiang sing pun potensi brengkel juhud ya cara bahasa Arab brengkel juhud yo kecewa sing suantri yo kecewa taat mulai cuwilik jebule ora mesti suar suaraku sing melarat yo kecewa. Nah, sing enak itu dirmapan, ya sugih ya mulya. Sehingga takrif kodok kodar ini dadi ujiane iman, ini termasuk kan iman khairihi wa syarrihi napa? Min Allah. Ya pancen abet. Mulane ketika Imam Ghazali sing aran hikam uwong anggere cek duwe hadzun nafsi iku mari bingung bolak-balik kuwi ndelok hadzun nafsi. Sakjane kan ganteng,
Sampeyan tak warai cara ini mbak iman mbak kodok kudar sing mesti diri dan Allah sampeyan kalau warai. Kowe ku nganti kuatir dilebok non rokok mergo kuatir rawak dibakar terus panas lorok abe itu tak kan masalah. Iku masalah ikut toh, iku jenenge rok yuhadin nafsi. Kowe ku kuatir wis taat tenanan mulai cilik santri gede ngiyai mulang langgar mulang madrasah. Jebule ngeledek, jebule min ahlin. Nah, terus kecewa kan. Kok tak rewangi taat tenanan kok jebule aku mlebu napa? Iku mergo kowe kuatir, iku kowe delok hadzun nafsi, kowe delok awakmu gak layak mlebu neraka, ngono jenenge ujug. Lah anak kowe delok ngene sederhana. Allah iku zat sing sangat pirsa, termasuk pirsa nasibku ahli jannah apa ahli nar. Mun berakhir di situ, berakhir ning hamdullah, bahwa huwa a'lamu bina, huwa a'lamu bikum. Iku padum sumpek perkarane iki ra gelem nyifati Allah. Lho kalau sering guyon, aku umpama malaikat Jibril ngandani aku min ahli nar, aku tetep guyu ora ono apa-apa. Umpama Jibril ngandani aku saiki nek aku ahli nar, aku ora masalah gak kok. Dia tetap seneng aja mbak pangeran, dapat sakit nih. Bisa aja, jadi ahli neraka susah ya. Lah nak, wong aku nak review kodok kodar gini dok. Allah pirsa nasibku ahli nar ambek ahli jannah. Seneng aja Allah pirsa, aku malah kecewa. Allah rap, eman dong lah aku nyembah pangeran, jebule raroan. Aku eman tuh pangeran, jebule gak apa? Gak roan. Iku penting tuh. Niki eling-eling, dadi iman itu kudu dibangun mbek basis ning hamdullah. Kabeh imane ahli wong soleh-soleh, ahli tasawuf, ahli sekabehane tiang-tiang soleh, tiang-tiang arif, iman itu dibangun mbek basis ning hamdullah. Sebab itu Fatihah dimulai alhamdulillahi rabbil alamin, tabarakalladzi tabaraka tabar. Nah, iman mbek bangun nambek ndelok pritungane awakmu, kuwi gampang kecewa. Jadi misalnya sampean ngerti kodok kodar itu adalah keputusannya Allah yang maha tinggi yang dia mengetahui, yang Allah mengetahui segala nasib kita. Jadi Allah itu perso kita itu ahli jannah apa ahli nar, wis tok kono tok. Berarti kowe bangga, mergo bangga banget di Allah sing perso masa depan kita duwe pangeran sing nemen persane, sing alimu bidhati sudur, sing a'lamu bikum. Lah kowe mulai sumpek. Oh nang jebule aku sing kebagian ahli nar lah iki sing mari mbok tresno iki sing mari sumpek kowe eling hadzun nafsi sing mbok tresno sing mari sumpek kak engko nang niku Gus jebule kula nu sing termasuk sing ahli sing ngongkon bakas kowe iku sapa. Mulane kabeh ilmu tasawuf iku mesti pegangane ala bi zikrillah tatmainnul qulub sing mari anteng kowe nak bakas tok Allah tok iku Allah pirsa nasibe kita. Nah, buat terus noy, aku sih mari sumpah lah. Yo kita aku nengdi. Sih ngomong bakas kue so, pun rapi penting. Anam beranam rapi penting cara apa? Mbak mau tuh nyawa pangeran tanang dir pak pri rano popo. Gak betul. Lalu sampai anak alasan ni. Enggak, aku harus mulang ngaji. Gak wilayah ni, pangeran. Jadi walhasil menuso nganti janggal bek kodok kodar. Mergo ndelok awak aku penting. Iku mlebu neraka swargane penting umpama ndekne ndelok posisi apa. Dikodok kodar iku ibaratun an ilmillahi ta'ala fil azal ning nasibe semua kawula ne titik. Akhire sampean muni subhanaka la ilma lana tana innaka antal alimul hakim. Gusti jenengan sing maha suci, sing pirsa namung jenengan. Umpama kula gadah ilmu ya sebatas sing jenengan pirsano. Sing jan pirsa tenan namung jeneng nah, titik ayem sampean. Agar mulai sumpek berarti sampean mulai bakas awak dhewe. Ini jenis egois. Nah, nak bakas awak dhewe meneh dhewe pangeran, mbek bojo, mbek kanca iku anggere wong wis sing dibakas hadir nafsi mesti sumpek. Kowe teko kok marah disambut bojo kecewa, bojo teko ora disambut. Wong anggere bakas hadir nafsi sumpek. Kowe mertamu gone wong rapati dihormati sumpek. Jajal sampean sekali-kali mikir hak wong iku. Bojoku ora nyambut mungkin lagi di kepentingan liya. Aku mertamu kono rapati hormat mungkin ana kepentingan sing luwih napa penting. Wong hubungan mbek wong ae nek sampean gak ngedodor ngurusi nafsumu dhewe wae gampang. Gak gampang suud yo napa meneh hubungan mbek Allah Subhanahu wa taala. Mulane kula nek ditakoki teng sarang kan wonten diskusi. Iman mbek kodok-kodok paling gampil sepuni.
jawab kula sing sederhana. Paling gampang yang nganggep awakmu gak penting. Iku paling gampang. Angger kowe jek nganggep awakmu penting, jek sumpek. Kowe mulai sumpek gak kuat di sidir ahli nar iku tok. Lah ora dadi pangeran ae terus mutus awakmu dhewe dadi ahli jannah. Kita ini harus bangga, bangga bahwa Allah itu ahkamul hakimin, bangga bahwa Allah itu a'lam, a'lamu bina, Allah itu perso gitu. Dan kita tidak pernah penting. Paham, itu yang cara hikam, cara Imam Ghazali, cara ikhya, darani makom fana, darani makom fana, makom rusak, maksudnya makom sing dimana benar-benar nganggep dirinya itu hilang. Bukan hilang dengan arti dablek boten, dan awake iku ra melok-melok ning keputusane Allah Subhanahu wa taala. Mergo nek kowe melok-melok ning keputusane Allah dadi ora rido mek kanggo. Ngene wae misale ke melarat padha-padha kawula ditakdir melarat. Misale dimajikan judes dimajikan apa Gusti padha-padha kawula jenengan nakdir kula dadi buruk. Dadi khadzun nafsi ini awal sangka protes ning Allah Subhanahu wa taala. Lah iku Allah terus duka. Nek kowe ora gelem nampa kodhokku, jare Allah ini statok tum antan fuzur apa? Min aktori samawati wal ardi napa? Fan fuzur. Nek diskusi pan metu teng falyat lu proben apa? Siwa. Iki nek ora gelem tak pangerane aku kok ana golek pangeran liya. Dadi Allah saking dukane ben ora gelem tak pangerane aku kok ana golek pangeran apa? Paham ge niku cara tafsir Imam Syafi'i. Di ayat niki termasuk ayat-ayat terkenal nggih kangge amru takjis. Artinya amru takjis niku perintah sing ngapesno. Jenengan kedah pirsa nggih. Dadi kodok kodar iki sampean tak warahi nggih. Kodok kodar iku takrife niku keputusane Allah ning zaman azali tentang masa depane semua hambane. Mpun sampean dugi mriku mawon, terus sampean kudu muji ning Allah bahwa kita punya Tuhan sing a'lam, sing sangat pirsa. Lahul hamdu wa lahul mulku. Mulane Quran nak marahi ka wong kan muji kan lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadi kita mau ngono tok, lahul hamdu wa lahul mulku. Allah yang berhak dipuji, Allah yang punya segalanya lahul mulku. Angger kowe mulai janggal mergo mbok kaitno ambek awak. Wis wong anggere mulai jangkal mulai sumpek mergo mbok kaitno mbek awak mencoro tasawuf niku jenenge khadzun nafs. Lah iya Allah sing mutusno segalane lho ya pas aku kok putusane lek dadi kere. Ya ngerus mikir khadzun nafs ya zaman mesti sumpek. Mergo khadzun nafs iku mau nuruti nafsu tok. Lah nek sampean keputusane berakhir ning Allah, Allah iku zat sing mutusno segalanya titik. Terus ke muji Allah. Nah ini kaji Nabi tiap khutbah mesti ngendikan Allahumma rabbana lakal hamdu la uksi sana'an alaika anta kama asnai ta'ala nafsik lakal hamdu bikul lima kodeta lakal hamdu ba'dar ridho lakal hamdu idha radita wa lakal hamdu ba'dar ridho. Jadi semua basis agama ini ku di atas nama hamdu ini ku muji ini Allah subhanahu ampun yang sampai nak ben selamat teng dunia akhirat. Jadi sebenarnya sing selamat uang sing ngeten iki. Ini ku ilaman atau wah bikal bin apa salim. Ati ini ku selamat. Sampean ra tau selamat teng dino nangis di nasib. Angger iki bar ngaji iki rong mbok rubah ra ngara selamat sampean. Mesti gruntal grudel mbek pangeran. Betere ra mbok omong-omong mergo wedi disalahno. Tapi ning ati tetep gruntel ge. Kok gak gerce eling khadun nafsi mesti atimu sik grunt. Mun ilange kabeh khadun nafsi ilang. Jadi pokoknya Allah perso. Jadi nak narik fikir kau kotor Allah aku perso. Sebenarnya ahli jannah apa ahli neraka? Aku ini ahli jannah, ahli neraka. Jadi ahli jannah, jadi ahli neraka. Kau di pangeran sing perso. Pantas tak sembah wes dokono. Rasa mbok terus no jiru jiru. Oh, mau mikir nasib. Nasib pemurah penting. Ganggu proses alam ini nasib pemurah penting. Mau murah no kue rapo. Paham ya? Jadi pangeran itu nak nanya manusia hal ata alal insani khinum minat dahi lam yakun se'an apa? Maskura manusia itu tahu ada proses dunia sing tanpa manusia yang ketika manusia orang digawe tidak manusia orang barang itu ada berdigasan dari karuman fa'idha huwa khasimum mubin dan jadi pangeran nak nanya manusia awaram la'aral insanu anna khalaqnahum ridfatin jibuli fa'idha huwa apa?
masih mungkin menuso itu ya terima rapopo ngau rau no karena ngono play table tv itu gua masih mungkin tukang koropa iku awal nyantak nongol menuso songkor rau no tak gawe ono iku rak buyute mohal songkor rau no jadi ono buyute buar ngono iso berpikir jadi filosof jadi pakar terus darani mus balung aida kunna idza ma'rufatan kok enak lama usuna kholkan jadi bareng gara-gara wis ana terus iso dadi pakar lan dadi pakar duwe rumus balung sing seluluh lantak campur tanah mosok iso dadi manusa meneh mlane ning Yasin diterangno awale salladzi khalaqas samawati wal ardha fikajirin ala yakhluqu napa bislahum merko apa kakuati manusa tak gawe sangka ora ana nggih tak gawe trimo menut fadin jebule faida huwa napa khosimum. Malahnya kalau bolak-balik matur dengan Ciki, masalah utama kita itu berpikir pada level kedua. Ini level kedua, tidak level pertama. Ini misalnya ngeten. Ketika balung wis dadi debu, wis campur tanah, kowe terus berpikir, mosok balung iso dadi menungso? Mosok iso ditangekno meneh? Kita lupa berpikir, sing level pertama, aku gak tau raono. Aku tahu raono dadi ono. Ketika aku dadi ono iku cara akalku lah ya mokal wong sangka raono kok dadi napa? Ono. Nak sangka raono dadi ono itu barang mokal terjadi tekite kita iku mokal terjadi apa meneh saiki wis ono mirup-rupane balung cara saniki sono DNA-ne ono macam-maceme iku luwe mungkin. Dibalekno malih dadi manusa ngene iku pas yaumal napa? Pas. Ya, makanya saat ini dilatih, ya. Jadi jamaah mereka ngelatih ya. Mikirnya menungso, aku mikir level kedua. Gini, aku kayak Nabi Zakaria lah tau disini ini di pangeran. Ketika beliau sepuh bojone mandul mergo wis dadi adate Allah gawe keturunan sing lanang nggih sehat sing wedok mboten apa mandul sehingga wis dadi hukum adat. Nabi Zakaria secara basariah nggih gak pede Gusti, kula ampun tuwek, bojo kula mandul gabuk, kok dia anak carane sepuh. Mereka harus jadi hukum adat nak wong wedok mandul sing lanang sepuh iku wis ra iso duwe napa iku rak hukum adat hukum level kedua hukum dasar menuso kedadian iku sangka ora ana dadi napa makane ketika Nabi Zakaria janggal Gusti mosok saged jawabe pangeran ki nganggo level pertama qala rabbuka huwa alayya hayyun nak terima gawe ngono aku gampang. Terus Allah nganggo jurus pamungkas iku waqad khalaqtu kamin qablu walam takun apa? Saya. Lah aku disi-disi gawe manusa malah sangka ra. Lah kowe sekali-kali ngono, awakmu ora ana kabeh ning arep pengiran. Kok saiki pertuntung-pertuntung perkara kuatir ahli nar terus gremeng mbek pengi. Terus ben ahli nar jali gana iku urusane pengi. Pengiran kowe kudu yakin Allah ahkamul hakimin. Pantese aku mlebu ndi. Lah aku terus ngene, Allah wah kamul hakimin perso selera aku mlebu dia selera mlebu swarga cang. Kok selera? Cara kanca kula. Lah nafsir Allah perso Gus nak selera aku mlebu swarga paling di bono swarga. Ora urusan selera iki urusan. Paham ya, jadi dilatih ya. Iki pentingnya ngaji ya. Jadi ngaji wau mboten sekedar masalah fadhil ini menyangkut akidah. Jadi akidah sampeyan ojo geman mbok bangun nganggo level kedua. Nek mbok bangun mbek level kedua sampeyan dadine musyrik. Ngene iku apa-apa ketok mohat. Ngene iku wau misale wis tuwek di bojo mandul mosok iso ndian. Mergo mbok pikir level kedua ya anggere wong mandul tuwek ra iso ndian. Makanya ketika Nabi Zakaria janggal Allah duka langsung nganggu jurus pertama nih wakot kolak tuh kamingko belu alam takuna wah saya begitu juga kasusnya Nabi Isa wong wong yakin nak Isa gua anak Zino mergo lahir tanpa bapak wong Yahudi lah yang terpelajar yakin nak Isa gua anak Zino padahal mereka baca Taurat nak kekuasaan Allah ora terbatas. Akhirnya Allah gitu kok. Inna masalah Isa indawoi kama salin apa? Adam. Kholakohu min turabin suma qara lahu kun fayakun. Kowe nganti ketrucut darani manusa tanpa bapak mohal. Iku perkara wis dadi hukum adat. Nah anake ana bapake ana mbok.
Lah anake daran Isa mohal Adam buyute mohal wong tanpa bapak tanpa mbok. Nah iki mulane kita iku sakjane diam-diam kedekte pikiran level kedua niku. Anggris dadi hukum adat terus dadi pikiran. Ya wis mari sesat iki anggris dadi hukum adat dadi pikiran. Napa ndak begitu? Lah terus apa nganggo jurus? Ini wae jurus pamungkas inna masalah Isa ya mok kamasali napa? Gam. Mau ada malah bila abin mbak umin tambah bapak tambah ibu. Nanti sampai ni Abi Zakaria dinyek mbak pangeran. Kue tak lumayan. Cek mandul, cek tuwek, cek ana kue, cek ana bahan ni. Rupanya kue mbak bujo, cek ana bahan. Lah di sini sih menusuk. Maka wakat kolak tu kami kau perlu alam takun apa? Saya. Nanti jenis hal lata alal insani khinum minat dahri lam yakun sayam. Maskuro inna khalaqnal insana min nutfatin amsad faj'alnahu samian basira. Meskipun akhirnya manusia digasano bareng digawe faida wa khosimum bareng diutek jadi pakar pikirane sing ora ora. Ora sing percaya swarga ora ana ana mitos agama anu sing ora percaya bakso gak mungkin wis dadi lemah dadi debu kok dadi tangi meneh. Luwih ra mungkin meneh sangko ora ana dadi mong songkor ana materi ini saiki dadi ana materi ini. Nek ana materi ini dirubah meneh sik gampang ana bah. Bahane masa rupa bah. Lha kan wis ana bah. Bah. Iki pentinge ngaji, ben jenengan ngerti. Dene sampean nak janggal mbek satu pikiran. Iku dinalar. Iki pikiran level kedua apa level pertama? Misalnya sampean gak iman mbek kodok koder. Ujung-ujunge aku wedi kodok koder apa perkara wedi dilebokno neraka. Aman sadaro berarti khadir nafsi ya perkara aku duwe selera duwe swarga. Nah kuatir ku pangeran wis kadung mutusno aku ahli neraka. Nah iya ngrugekno aku keputusane pangeran. Lah pangeran luwih rugi ge makhluk jebule kurang ajar. Lah padha-padha rugi luwih rugi pangeran tak gawe-gawe tenan jebule pikirane bulet. Pikirane wa wani. Mulane jare pangeran khosimun wong sing wani, tukang para padu maksudnya tukang wa. Lah sampean sampai jadi makhluk sing khosimu mubin digawe-gawe tenan sih boleh. Marani ngono marani. Iku pentinge ngaji. Ngaji ben ro. Mung kula nganti sakniki sinau terus. Kula nang grepe film mesti nganti sakniki. Kula nu gadah hikam niku mulai teng kamar kula wonten teng ruang tamu nggih wonten. Teng Jogja kan kula sakniki arang-arang teng Jogja nggih gadah. Saking saya tuh ingin selalu usul ila Allah nganggo thariqatul ulama. Jadi artinya wusul ilawang itu Allah itu nganggu ilmu ojo nganggu perasaan, aku nak nganggu rasa itu manusia di rasa ini piambak nah rata-rata rasa itu khadzun nafsi gara-gara sampai suwan yang suarga nganti kecewa tapi kodok kodar, aku khawatir diputus no ahlin nah ujung-ujungnya ini ujung-ujungnya kayak nganggap apa yang penting sehingga dibuatkan rokok kok peristiwa gede padahal cara Allah yang peristiwa gede itu jadi manusia memberi khosimum mungkin mana pangeran kecewa nggih manusa sing model niku kecewa sampai nak teng Yasin diudat-udat awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin napa jibul fa idza huwa napa simpin fa idza huwa cara maknane iki kuna fa idzan mongko nalikane ngono cara Jawa jebule dadi khosimum mubin tukang para batu sampe mareni iki jek ngaji kula mareni teku tekelek buak teku tekelek buak diganti utek sing apik mengko sampean sing selamat ketemu pangeran ilaman atawa fiqalbin salim sing atine wis selamat ati selamat butuh dielmoni mergo nak nuruti brengkel ini kisah nyata kula wingi mulang teng sarang brengkel iku rata-rata gawane ilmu ini Pak setan ku pinter wong nak bodho ben bodho terus bodho iku ya elek nak wis pinter ditedir kritis wis dadi brengkel contohnya kok Mu'tazilah. Cara Mu'tazilah menungso iku gawe prilakune dhewe. Dadi bareng ndekne pinter, duwe pikiran, menungso iku gawe prilakune dhewe. Mergo nek Allah sing nentokno prilakune menungso iku banyak kejanggalan. Sale Allah nedir wong iku tukang kafir. Allah nyegah wong kafir, jebule tetep nedir ana kekafiran. Nah, niku ora paradok. Nglarang-larang dhewe ditedir-tedir dhewe. Jare manusa maksiat kersane Allah. Engko dilebokno neraka ya kersane. Oh, karepe wi kersa-kersane dhewe mblusuk-mblusukno dhewe. Yo alhasil akhire brengkel ning Allah Subhanahu. Lah
brengkel iku barang sing paling kuno, termasuk dosane manusa sing kuno iku brengkel. Malah ra dosane manusa tok, dosane malaikat ya brengkel. Malaikat mulai ra iso dadi khalifah, mergo ya rondo brengkel. Jadi ketika ini kula cerita, ketika Allah duwe keputusan inni ja'ilun fil ardi napa khalifah. Aku iku dadekno khalifah ning bumi, yaiku sangka ras sangka jenis manusia. Malaikat kok jarine terkenal api-api makhluk. Tapi nek urusan ngono te brengkel. Mulane malaikat protes qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasud dima. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqad Gusti, bot jenengan dadi ana khalifah kok sangka ras manusa, sangka jenis manusa. Jenis yang potensi brengkel iku potensi yasfiku dima. Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima. Manusa ku duwe rapat elek, iku tukang rusak bumi lan tukang mengalirkan darah. Jare manusa nek bil habil bunuh-bunuhan. Era modern jare paling menghindari kekerasan. Kata Amerika, Irak nganti saiki ya perang. Padahal era modern ciri utamanya jare menghindari kekerasan, tapi tetap ae titahe manusa wae sikut dima. Nah, terus malaikat kita ujube, wa nahnu nusabbihu bihamdi ka wa nuqad. Padahal kula kelompok kita malaikat niku bendina maca tasbih padha-padha dadi khalifah ra pantes kula. Lah padha santri koyo sampean kula pas mulang teng sarang ngomong santri koyo kowe iku padha mek malaikat tukang brengkel. Kowe ra kecewa le ditegdir ahli neraka mergo cilik cilik santri tuwek nyai jebule kok gledek nang dadi ahli neraka. Padha malaikat yo ngono perhitungan. Maca tasbih bendina bareng ana pilihan pimpinan gak dadi. Cara Jawa ora ngoten, malaikat gampangane ora ngoten. Bendina maca tasbih pas pilihan khalifah kaya ambek manusa sing trimo. Yufsidu fiha wa yasfikut. Jadi brengkel. Mane kula nak ngaji teng mriki kok ana sing jamaah brengkel ki biasa, brengkel. Brengkel iku dosa sing kuno. Pelatihan tauhid, pelatihan ikhlas. Iku tengene apa? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya napa? Wa mamati lillahi rabbil alamin. Gusti, urip kula, mati kula, ibadah kula, salat kula sedang ten terserah jenengan. Terserah jenengan kuwi terus ora usah bakas awak. Lillah terus rabbil alamin la sari kala. Wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Nah, dengan doa kita wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Imin pun Gusti jenengan lasari kalah. Jenengan mboten nenten sing nandingi sing nyekutoni. Kula ora kuwasa blas, mulane sakniki kula menyerah teng jenengan. Minal muslimin wong sing taslim sing nyerah. Ora kaya kowe ape mati cek brengkel swarga tan neraka. Nek ndelok taatku ya swarga, tapi nek ndelok bedigasanku ya neraka. Ape mati cek bedigasan. Ape mati. Ora nek tauhid kudu sing bener, ya pentinge ngaji. Nggih nek sampean wis tauhid ya tauhid. Mulane ning ngene hadis mangko la ilaha illallah dakhalal jannah mangka ana akhiru kalam la ilaha illallah dakhalal jannah. Ora ana ning ngene hadis mangka ana akhiru kalam i aku swarga tan neraka ora ana. Nabi nglatih ben akhirul kalam iku Allah utawa la ilaha illallah. Aja sampe akhire kalame sampean mau mati nasib nasib. Paham gimana ini gitu. Jadi tradisi-tradisi yang buatan bener itu dibuat. Saya ingin balik neng tradisi ini para nabi, para wali. Ini ku dilatih setiap sholat. Inna sholat di wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Anu dilatih. Gunanya dilatih setiap sholat ben menyatu. Ben pas sampean mati ben usra latihan. Paham ya? Nah, sementara ini sampean sing menyatu kan mikir khadzun nafsi ya. Mikir khadir nafsi lo swargo dan rokok swargo dan rokok kok itu penting sampean kudu sadar sampean ora penting blas anane sampean gak penting ora ono pengaruhe lane cara wong tasawuf nak gawe hukum level pertama gak ada mbokas bakas swargo neraka kok ora ono pangeran lha sepundi umpama pangeran gak gawe swargo neraka terus kaya apa gak nyembah dipolno dientekno. Sama tak kita beda, umpama pangeran rin-rinnya gak guys warga neraka, sampean tetap ngibadah apa ora? Lah iya warga neraka itu level kedua.